Assalamualaikum duduk nih kan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih tuh. Sehat dan doya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh jam piro ning dalem? Iki mau jam pinten, Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Terus sing tadi lho biyen semono kabeh iki Van Niken Salindri ngono kuwi. Niki tiyang sak meter kean niki ngembosi kula to. Mangkane jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kali jenengan. Dadi piye mriki sing senengi disenengi kula kali jenengan. Lah burine jenengan sing nyenengi mung ora tuane kali anune tok niku bisane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe para dhewe. Bangsa. Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi. bangsa. Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kowe jenenge bacine kadang kowe. Karo Niken ngaten kok aku ora diteni iki. Loh, lah bocah kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernah putumu lho Pak Degareng. Oh, Putu. Kan putune sampean lho, lah sampean ngerti apa aku? oh, aku ngerti otak saiki kok koyo ngene aku dia susu lain ngopo ya. Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lho ngono nyapa kok ngomong ke susu metu. Jangan aku kaya saya sing tak pek iki lho. Tuti, Lha nyapa? tuti astana. Lha nyapa? Lho kok pas sing gelem karo aku go nikah. Lah kok iso dinget kaya tewel Pak Degareng. Ya ora ngono to, Bro. Ajarku putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa urip. Heeh. Tak syukuri aku saiki dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi. Wong kawan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasake urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis. Kowe wis lae lho dimakani ya. Ya wis. Lah iki Kowe kan cara bahasane ngono lho, Pak De. bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem iki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna. Itu Pak Sumarno. You know? Yes. Yes. Ini rumusnya mau boleh tambahin ini. Bapak Sumarno ki sing ndi? Oh alah. Bisa merangkul ngomong yang mau. Jambu. Kan yo. Oh, ini saya sing nom yo. Sampeyan yo suwi ya. Kae Pak Sumarno. Dari besane. Ki Pak Sumarno ki besane sampeyan. Dudu. Sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane? Kuwi tok iki ngerti. Kene iki kulture masyarakat ini nadyan apa tombone ngungkuli sedulur. Oh. Jadi apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kayak Pak itu Pak Sumarno. Oh kayak harus kedua kayak. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan itu todong kok piye? Oh, ya yang itu. Nggih. Engko dikongkon jeneng jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pada beliau
ngenteni sing dinteni awakmu. Nggih. Ngono, iki nikah tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Dikitan. Di Pak Sumarno dia makne, lek ngomong ki sing jelas kan. Nah, kowe rek wong tuwa kudu iso jelasin rek. Pak Sumarno, Hah? syukuran. Syukuran apa? Orang dikitan. Lah terus nikah. Hah? Pak Sumarno nikah. Ora. Terus Dampake ya, Mas. Aku malah Pak bingung. Sumarno diinget. Kuwi lak tewel ngawut tadi kan ora iki. Jadi itu ujungnya syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karena dari Allah Subhanahu wa Ta'ala rezeki sehat terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, jadi ceritanya ini Pak Sumarno ini gabut, bingung kan ngetek nih duit. Kan, Pak Sumarno ini orangnya acara nih bengi ini ya, tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ini apa main sinau dodo orang gabus. Gabut. Si Oh, ngomong gabut bareng ini ya apa? gampang kupinge ra. Lah aku gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Lah, Ih, Saya sumber di bibir. kamu saya dipilih sama sumbing. Lora Iya. itu kok sumber. Bapak Sumarno bakune arep dono rasa. Jangan-jangan piayake. Lah iya Pak Sumarno ini bingung kan ngenteni duit, duitnya kan ya ditundurnya ini jenenge kan sedekah yoan, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ini. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai, tapi kebahagiaan. Terus yang senang ini meletakkan pikiran kalau moto. Ini kebahagiaan pikiran moto hati. Berarti Bapak Sumarno yang kudu ditungakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning yo ora Pak Sumarno tok sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet le ngomong anak putune, Amin. muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. amin. Aku karo kowe ya kan ya. Nggih Pak, matur sekali nuwun. Payah kulit panggung galen udah terus. Ora apa-apa aku iso nerangne yo. Loh, Kadang siapa kan dikain gendeng. Eh, Wih ilmu lho. orang-orang di Bungaler ya. Mece. kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Kromo. Pak Camat kamu. Pak Lurah Sinomwidodo ugi rawuh. Dulu saya lupa Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarno mau masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan Lurah kali Camat kok dereng. Lah yo. Ngono kok ora isin lho, Pak. Sampe iku dene nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Pak Camat karo Pak Lurah iki. Kowe iki bupati kok piye panjenengan? Beleke. Oh, ya tak kira sampean kuwi neni aku yo. Ora neni. Neni aku cak cilik olos. Kowe ora urusan dhewe. Niki lak ora ngerti. Desa kene lho. Iki kan desa kene Sinomwidodo. Kuwi mesti apitan. Apitan iki bersih desa karo ngene dhewe. Heeh. Lah kok ora mangga-mangga, Pak? Jadi bersih desa tanggane kamu diketek kok piye? Oke. Apa dong? Bapak sama apa? Tidak. Wah, ada di balik sini lagi. Oh, Jenengan apa kula? Hai. Matur nuwun. Matur nuwun nggih, Pak. Ibu matur nuwun nggih. Terima kasih ya, Dik. Oh, yo foto ya. ini bukan sisian. Ini disakit sisan. Ini Terus apa kita warung minggat Pak piye, Pak? oke. Bukan itu, bro. Oh ya, betul nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Bae manut karo putune. Orang ini kok bertanggapan kok ini betul ngebang.
Kuwi tandha tresna kok nggih. Ampun, matur nuwun. Ya nggih. Wah, luar biasa. Sinden kok ora tau itu ngono kuwi nyapa. Itu sesuk Mbok duwe kanca bayare dikeki lho kok piye. sesuk dikirimi barang. Iya. Nduk, sampeyan nate nembang anu apa kuwi mari tangen. Oh nggih. Jebul kena Dek. Nggih, Lah, Dek. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih, Mas. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Ini Pak Camat kali aku pripun, Mas? Rawuh ya. Era Bu. Nggih. Pundi nggih tiyang Pak Camat kali Pak Lurah? Kali kok Oh, datang. yang dada-dada ya Allah kan gantengnya Pak. Awas Pak, awas. Bapaknya gagal perkosa. Mari kuwi kamu perlu asli. Aku bosen untuk Mas Tasbih. Nggih. Mari kang ruyen monggo Mas, diaturake duduk diken. Yo, saking gunangipun. Yo.
Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Niku ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang iki lak beragam. Majemuk enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak kumplit-kumplitipun. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang pangrawuh semanten kathahipun para pejabating Kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kapangestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kampung ngoten niku. Amin. Dadi para taposro ibaratipun sedaya diaturi dewan Mas. Inggih kula saking menika. Untuk dicucukke undang kene ra cucuk mungkin terima bantu ora enak. Ayo. Maksudnya piye? Tegese digunakke sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisaanmu ditokke. Oh iya benar. Leres bener. Lah lagi diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang marikangen ngersakake ayang-ayang lho. Ini pamundutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Masuka selaku kami tua wonten ing mriki. Sama ngerti lagu ayang-ayang? Ada yang cepat. Untuk ayang-ayang. Ayang-ayang. Bilang zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan Aku apa lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu ku malah ora lucu. Jadi apa? Wong dagelan iso nyanyi. Tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki kepikir lagi wedi nyanyi. Nanya apa? Mergo saiki lagi tutup menuntut hak cipta. Wah, iki. Bang ngono ki ora perlu digagas terus karo band. Gawe dhewe semene berkarya. Oke. Ngoten niku. Diaturake ya, Dek ya. Nggih, Pak. Kalau gamelan iki. Nggih, kanca-kanca Madangkara ya wis garap niku ayang-ayang. Iya. Ya, kolaborasi antarane Niken Salindri bersama Madangkara. Yo, diaturake ayang-ayang. Dados, yo.